toli. Oh, tapi kalau oh, cara kene toli. Bisanya nyebut itu toli. Kalau toli itu kayak sulit gitu loh. Iya. Bisa dan toli. Rasa tekok ngendi alamat engko ya sebawa. Aku bintang 18 kelas. Rasa bintang manula. Tur Mas Gana sebawa. Aku bintang 18 kelas. Rasa bintang manula. Tur Mas Gareng. Kalian nak Mbak, Mikan kan saya bintang kecil. Ya. Saya pantas di gudang. Di gudang. Piye Pak Hadiah ngudang apa piye? Oh Pak Ali ngudang ya iso. Piye nek ngudang denok Mikan. Sangket di pangku ngono Mas. Nah, iki di gudang sih. Nah, Kalau bintang kecil Ya di pangku ki nek isih cilik isih semene kok di pangku ki. Aku bisa cilik loh. Maksudnya cilik ki nek isih cilik sing digawe Ya biyen cilik aku sampe gelem aku saiki ora gelem. Yo di pangku iki. Heeh. Pak Hadi golek kegawean ae. Lah kok mau di pangku lah ya gelem. Gelem. Aku bisa bintang kecil dong. Beda kalau Mbak Elisa. Iya. Tapi kalau di gudang. Ya, anak kita ini kita itu anak cantik gede so nek gede pinter gede kok orang gak muncul Tes. Cek pantas di gudang pernah kan? kowe tangi onjo Nyapa? apa kowe ora krungu Nyapa? suara mak Cis. Ya wis sama tuh sih. Sisi apa? iki wis hah Nah, iki dek aja sampai tahu iki. Tuh, masalahnya aku gak kerasa apa lho. Tak kerasa ya. Loh, aku ki malah kerasane iki koyo gringging ngono. Berarti saya kerasa ngono. Asam urate sampe kolesterolnya wis munggah nih. Biar. sehat oh cisku ora saru iki motivasi kanca-kanca iki nek ketemu salam cis Sene kuwi cintai, ini kuwi indahnya, es itu sebuah budaya kita. Oh. Cis ngene, Cis. Peace, damai, besok. Ngene cis, CIS. Oh, Cis. Rombongan cis. Apa-apa ya manut dalange kok ya. Anggap cis kok do heboh ora karo-karuan. Mas Gereng. Tenan Pak. Spesifikasi ini antara nih Mbak Niken karo Mbak Elisa ini apa Mas? Ya begini Pak. Larisnya mungkin menawi nek kalau jam terbang laris pas semuanya sama. Ayune podo. Sama, kepinterannya semuanya sama. Piye? Bedanya ngerti. Kalau Mbak Niken menika asli saking Kediri tegese saka Trah Jawa. Nah, bedanya nek karo Mbak Elisa itu piyayine bukan asli dari Jawa. Ya. Niku Pak, spesifikasi bedanya di situ. Oh, Mbak Elisa dari luar Jawa. Iya dong, bener. Aku sekon Jombang, Jaban, Rangkah, Jobo. TGC ning luar, Rangkah TGC daerah, jadi luar daerah. Bapakku seko toli-toli. Toli. Iya, toli itu mana? Toli. Anak pokoknya ngono. Beda. Toli. Nah, nek toli itu lain karo toli. Ya kan itu kan toli itu kan bahasa apa? Logat Jawanya kan toli. Oh, tapi kalau cara kene toli. Bisanya nyebut itu toli. Kalau toli itu kayak sulit gitu loh. Iya. Bisa dan toli. Rasa tekok ngendi alamat engko tak tudoi. Nyapa tuh sama sih aku pengen roh dhewe kok. Rong gak ngerti. Ibunya dari Lambelu. Nggih. Kondi Mas. Ya jare pengen ngerti apa lu? Tak eleke ta mau. Oh, aku rada budek kok Mas. Pripun ta? Kayak kowe. Pripun ta? Kok bela-belu ngono ta ngono. bapaknya saking toli. Bapak toli. Ibunya teko jangkemmu. Oh itu, sama kayaknya gitu. Lambelu. Lah ya lambelu ki jangkemmu. Kok ora trimo sean, sok-sokmu. Tapi modal Nah, Elisa Dewi lu sing ngomong deh. Kudu ngaku. Sulawesi ki apa enak tenan to jenenge wilayah to. Oh
lambelu, menawi ajeng wonten lambelu panjenengan menawi dugi Palu minggah pun kopi mudhun Topoli. Iya. Minggah pun kopi. Terus nyeta nak doh tekan Morowali nggon lambelu kuwi mau. Ngomong lambelu ki lek bahasa Jawane iki cangkemmu ngono lho. Lambelu itu kalau bahasa Indonesia itu mulutmu. Kalau bahasa Jawanya apa ndak mau? Cangkemmu. Loh, malah untuk saya untuk cangkem ping papat lho Pak tulisannya. Lah aku kan renane to, Dik. Ora ngono Nyegara tawa cara tawa tata. Negara mawa Negara mawa tata. Kuwi dhewe-dhewe. Nek cara kono jenenge panggenan dudu konjuk cangkem. Dadi negara tawa cara tata nara negara. Ono cara tata sawana padha sayanya. Gitu, tapi beda-beda. Desa mawa cara negara mawa tata. Kalau sekarang dosi milih mana, Mbak? Do mi si li. Dosi milih sama. Li. Ini kan do mi Dosi do do Mi, si li. dosi milih. Aku bilang Do do mi si domisili mana? Mbak Elisa sekarang. Saiki ning Ayu Jakarta. Ayo Jakarta kuliah S1, S1, S2, S3, S4, S2, S3. S3. S1-nya di Pedalangan, S2-nya S2 psikologi. Dandani jiwa-jiwa. oh dandani jiwa-jiwa. Ya. Iki mah gendeng Mbak. Lah ya wis tak delok. Anu Wis tak apa terawang. detik-detik. Detik. kuwi ora iso nambani aku. Oh iso? Lah kono S3 aku wis S6. Kok iso? Lah kalah dhuwur. SNM ini apa? S2, S3 ki omong profesor kok tekan SNM. Paling dhuwur ki S3 ya. Iya kok iso SNM. S3 kok. Mula kowe ora iso nambani aku wis S6. SNM iki apa? S6 kuwi sinten sumerep silit sapi saged singsot. Nah, ya. Sinten semerep silet sapi sakit singsot. Singsot ya apa? Nek ngono diunggah kene dadi S9 wae sesuk ya. Aja ping 3. Ping 3 nek S3 kuwi S9. Apa kuwi? Kok iso? Sinten sumerep silit sapi saged singsot suler sing suwi. Iya, Mas. Tak tambahi siji. Tak tambahi siji dadi S10. Piro piye? Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunem sing suwi tak tambahi siji. Apa? Sudi. Ayo sa. Nggih Pak dipurwi taun iki sowan wonten mriki. Desa Tunjung Harjo. Nggih wonten Desa Tunjung Harjo matur sembah nuwun Pak Ali lan sedaya para panitia ingkang sampun sengkut gumregut. Panitia. Panitia. Basa Jawa Iya, panitia iya. panitia. Lah iso Ponatoyo. Ponatoyo saged makempulaken malumpukaken masyarakat sedaya wonten ilaman mriki saged tumplek. Ayo Bu, maksud mawon nggih angel saleh sindene nggih. Sindene mangel iki drumane jeneng kemrongkut. Kira-kira bangsane dhewe to, Mas? Pripun, Pak? Bangsane dhewe apa dudu lho? Bangsane dhewe Oh, ning beda. karena Mbak Elisa itulah asli saking Sulawesi. Jadi ada Maka dialeknya pun beda. kami sosolen. Nah, menawi wonten ketul-ketul atur nyuwun pangapunten ingkang. Kok ketul-ketul atur. Ketal ketuling atus. Ora Kamu ketul. lah ndongake iki lho carane wong mbek sithik ndongakno Ken. Dongane kok kene ono. Semoga ya sehat selalu panjang yuswanipun rezekine kathah barokah ora lokane malah kebal. Amin. Amin. Nah, lek Mbak Elisa mau kan doae ketul-ketul kuwi mau. Jon, kowe ndongake kabeh panjang yuswa rezekine lancar kabeh, anak putune paringi sukses sedoyo. Amin. Sing wis tua-tua gendang munggah umroh haji. Amin. Nah, sing krong entuk jodoh ndang entuk jodoh. Betul. Sing bar putus muga-muga ya ndang entuk jodone maneh, ya ta? Kok yo kan? Nah, iki urusan canom lah iki. Padahal mau ndongakin lho, ndongakin dulu lah. Wong aku ndongakne oke. Apa? Lho mau tak dongake prolog depan terus tak dongake. Oh ya, wis. Wis kabeh. Niki pripun? Mas Gareng, Jawa, Pak. Mbak Elisa, Mbak Miken. Nggih. Nah, Mbak Miken mau wis ngaturake. Lagi mau separo. Istimewane
spesialis Mbak Elisa harus diaturake. Saiki ganti Mbak ini kan harus diaturake ganti Mbak Elisa. Wonten pamundutan napa Mak Cahyo Yulimbo? Meluwi kono Mas, aku mah ngira niku wae. Alon-alon karo ditoto. Ketok grogi Iki lagi pisang iki. sing mau kuwi Iya kok Mbak kira-kira Nike. ora kaya biasane lah. Sing mau Mbak Nike. Sampun. Nah, lagi ganti Mbak Elisa. Ah, ditoto alon. Alun. Kenalan. Lah ning sing untuk takonmu urung disawi Mas. Nggih. Lah bedane apa? Iki perbedaan antara Mbak Elisa karo Mbak Niken mau? Jane ya wis disauri. Nah, nek aku Masa gitu. mbek gejala rada anu, kupinge bindeng. Oh, gitu. Kono kok sing mbok jeweki aku. Nek jenengan perbedaane pripun Pak Adi? Jejerke coba jejerke. Coba jejer. Sawangi kok ngene. Iki baris dulu baris. Madhep rene, madhep rene. Nah, madhep rene. Oh iya. Oh lah lah. Tepak jalan. Siap dak ra iki? Ya, Nah, nek iki ayune padha, Mas. padha. Eh. Nah, ayune padha. Terus Larise ya padha. padha. Regane kacek sithik. Terus saiki madhep rono, madhep rono. Nah, balik. Nah, bedane nunggu niki, Mas. Apa? Apa? Wis sawangan telitenan bedane nggo niki. Lah ya padha kok. Iki beda. apa? Iki ki apa sing cetok? Gelungane ya padha. Padha. Lendange ya Padha, padha. baune padha ta? Padha jarike ya padha. Bangkane padha. Padha. Bisa bangkean. Padha. Mas. Misal bakat ya padha. Oh, dhewe, Mas. Bokonge gede aku ae. Dah. Tanggap wis. Masa iya ta? Lah aku lemu Adelana, gede. adelana. Iya, gede kowe tapi kan gede sisik. Gitu. Wis sesuk tak sumpelane. Gerajakan Banyuwangen. Ya. Iki kula dikengken jumeneng apa jumeneng? Apa lenggah? Lenggah dhisik, ganti Mbak Elisa. Lho niki nggih sae lho gerajakan Banyuwangen niku niken sempurna niki. Manfaatkan dua-duanya. Oh, berarti. Eman-eman. Oh, nggih. Dua-duanya. Dua-duanya ayo bareng. Nonton YouTube Bapak. Bagi-bagi. Dua-duanya berdasarkan Banyuwangi elok, Pak. Istimewa bintang ini Mas yo. Warnane yo, ayune yo, segalanya. Cerdas, pinter semuanya. S3, dalangnya S2. Niki kan dibawa Oh, komplit. ya komplit lah. Oke lah. Berita. Mau cari siapa dulu yang gede apa yang kecil? Sing gede maringi tulodo sing cilik. Jadi Gede apa nih? Tadi katanya yang gede niken. Nah. gede umure. Oh gede umur. Wah, Tua. hebat. Cetha Mas iki yo Mas, mesti. Nah, artikulasine sing cetha. Nah, kontrase semua antara Mbak Niken karo Mbak Lisa. Ayo, coba Mas. Ujian kaya kontes ngono. Ya. Mamnya. Luar biasa terang Mas Kere. Iki Mbak Elisa. Kali lare, kali lare. Lare. Ora kare lawe. Ya itu. Luwih kene lare. Ya. Ya. Ana bocah anjlok aku yo melu. Sok gawe kadang malah. Langsung mati. Lah kene bawa kono mandok delok akeh. Aja gawe kan. Anu, Ken, sari Ken anakku Ken. Alah keke. Anakku anjlok Ken. Aja mau takoni lho, Mas. Takno parkiran dikunci gondok Ken. Ya.
cegat dialeknya barang persis Mas. Mergo mambu getih wetan Mas. Ya koyo ngene iki Mas. Mambu getek iki piye sih kok kaya wong Tegese iki Darah. turunan. turunan. Mikir lah. Jawa Timur, ya kan? Jawa Timur. Nggih, Banyuwangi, Pak. Plak menang iki. Ya. Tiga tempat. Pindah posisi. Oh, sis itu gitu. La la ketya lalas angkat kang kalewian Ya.